Piye beb? Lan iki Pak Gareng sekalian Bunda wonten kiping nggih mersani lho. Oh ngono. Mas Gayo, Mas Lulur. Aa Gareng. Iya. Sekalian Bunda. Oke. Sinambi lotisan saja. Lan iki Mas Dul, Mas Mo. Mas Dul di. Heeh, Mas Dul Dondo. Lha wong nang kene. Masa? Heeh. Lho, mau kok telepon nonton lho, Mas. Mau neng kene ya. Oh. Awet di bengi. Iya. Wahe ngeren bangku taping jan manendro ramane dewe witing klapa. Maka Pak Pipil. Mas Parlan, Maneman, Mas Parno Blandongan, wah sing arep digaetane 2021. Oh, Mas Marno, Pak Sutio, ramane dhewe. Mas Marno bakule wedhus. Mas Mirin, Bumpuk Pak Tris, Mas Pali, Pak Saliman. No. Tapi tutup Mas Pali jambu ya, Mas. Tuh. Iki Pali 6. Pak C 1894. Jadi tak sayang jebul gak ngerti. Titin nahana. Oke, Bang Bedu, Aisyah Sekar, Mas Andi. Dadi wong priya kurang apa aku iki gone tresno Mas Pur Masaran ning sliramu Bunda Gertun Mami Asih kanangane ati hati tatu ra bisa ditambani bisa tak kedepi baro-baro seliramu jejer dewe kok sedih lu kok deh andon tresno ngumpar ning asmara lali aku yen gandeng wanita liya wes milia tresno aku
opo dheweke wis milia dadi bojoku opo bojone bojone bola-bali agawe gelan ning rasa rasa tresno seliramu ora bisa njaga wis milia tresno aku apa dheweke wis milia dadi bojoku apa bojone bola-bali agawe gelan ning rasa rasa tresno seliramu ra bisa njaga tau sesuwon enggalon paringo eling eling marang keluarga tansah nyandhe ayam tentrem ayam tentrem pangan sabrina wengi bola bali mbok aja nglarani ati hey.